sandang kelawan pangan ya iku bagianipun yo sing kari Kak wong melek sabarna rimo apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani batinku urip tansah kaya ngene wis rono sorote pantam sumulo atiku tansah nelongso tangis sasat saben dina tresnani tak gondali ora liya hatiku kesiksa atiku nangis nelongso kelingan tresnaku digawe lara nangis hatiku nangis nelongso ninggal aku ngebone wanita liya lila atiku wis lilo ya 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 hae hae ya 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 hae hae ora atiku kasiksa ayo lu muena lo masih idal idul idal wiki wiki wik abyar kaya ngene
sampun katur panyunane Pak Pur rati kesiksa. Mergo ditinggal ning kono kuwi piye? Iya to, Pak Pur. Ora kok jalukane ngono kuwi apa mergo wonge ning kono kuwi apa piye? Wonge minggat kok. Aja minggat to. Ora. Lah piye? Aku nek ada roti. Aku nek putung anu, Ngajar kita kan disiksa. Piye apa neh? Njaluk apa neh iki? Kabeh aja menunggu itu, Nduk. Piye, Lek? Nyantol jaran. Kabeh nyantol jaran. Rope mboke mumbul. Hamid iki roku dumbul nih karo kabel lho. Ha iki ganti gelo iki. Gelo, Gelo. ayo. Ayo mbake gelo mbake. Iki lho Mbak sing ayu. Lah ijo. Ayo. Iki lho. Mbak Dikem iki lho. Hah? Mbak Mona. Ono jenenge Dikem kok Mona bener iki lho. Mbak Mona. Hah? Mona Ratu liuk-liuk iki. Munawar apa? Ayo Le, Paling ayo. par teko kebukiro. Wah, matur suwun. Sugeng rawuh dumateng Bapak Supar, sesepuh kula maestro. Maestro. Nah, iki piye to? Basiku sini sayangku. Munggah kene. Ha nggih. Ayo. Ben dikene gelo kok. Ayo sayu. Nano nano. Ya kayak apa Mbak? Gelo buka celuk. Ning nganti nggonku golek kepengin ketemu Setyana dota parani menuruti Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes nalasi pipiku kaya kandha aja aku ora Ya, Dale rek kuwi sapa? sing ngendang dasare sing bergairah. Maksudnya cari kue sopo lagune tak nulis Rene Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu senadyan adoh tak parani mung nuruti kareping ati
nggonku goleki bota-bote mong pengen ketemu senadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati saiki ketemu ninggalake aku kaya sing ngendal atiku otomatis nalasi pipiku yen pancene ora tresno kok ya kandha kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli Ayo Pare panglipur saantawis iki wis rata burung. Ah, saiki ganti anu obyoke medhien jatilan. Ya.